Assalamualaikum, selamat pagi sobat mancing semua. Ketemu lagi dari Solo Channel. Hari ini mau duet lagi sama Jenggot. Oke bro, Jenggot mancing ya. Jangan lupa subscribe juga channelnya. oke, mantap. Lama nggak duet ini. Kebetulan libur bareng, janjian mancing bareng spot Kali Jaran. Kamu nanti kasih hoki ya, haup-haup ikannya, syukur-syukur dapat buabon. Oke teman-teman, pokoknya pancing terus sampai akhir. Jangan lupa juga subscribe channel saya juga, channel Jenggot Mancing. Kita siap-siap dulu, buru-buru nyemplung, udah terlalu siang ini. Sulit berendel channel. Aduh kasihan, lumutnya jatuh di jalan. Apes, wah muka-muka nek apes. Entuk ijale apa-apa. Empat kali jaran. Kayak bagus. Baginya. Maroke mbak, nyuwun ulama mbak. Boten nyarani. Tolong nyari nggih purun. Oh, ono murah-murah. Gak teratap. Ya teratap tok. Mang mriki. Berat. Ayan kan berdanai. Tahu letas putihan wae. Selayam sampel untuk laris. Papan gede. Lumayan telung jari, 3 jari lumayan. Iki meneh, iwak rocal. Iya, rocal. Lumayan. Ikan mulai makan. Udah lemu nih. Tambah lemu.
hop. Ning kene hop. Lah kowe seneng mancing ora mancing iwak ning mancing badhek kowe ya. Takkan amor aku. Nah, golek badhe. Mancing nila apa mancing badhe? Badhe lur, sah ini badhe katisuk. Tanpa leren. Iwak nih, alah. Badhe datang ikan makan. Iwak meneh. Hahaha, iwak walah yang iki iwak sliwer iki. Marai sliwer iwake. Aduh. Yes. Alah. Marai wah bereng. Rene yo pengen melu gayem lho mirene yo. Masakan karo aku germai doe. Golek nggone jek titis aku ya. Dadalai. Wak neh. Kose nonggonku lagi mana? Oh, kose. Oh, alah. Lah aku wis KTP 3 lho. Apa cok aku tuh lereng. Iwak silang kan ngono. Dia jungkate lho. Oke telu ana jungkate kabeh. Di putihan Ya aku mau mutian tak gawa mulai gawa mana kalau belum ke mau kilo oh aja ciro gede kono mau lele ki kena cepelek ki lho kuwi wis sangar iwak kene kok wak kene sangar-sangar gede-gede tenan iki gede no petang nyarine bayi ceprat Ki wis tak gawek iki mah lho sida tak nggo manan. Aku ameh iki lho. Rodok anu nekong iki lho. Tembakan. Kablu. Tepar dini. Kabluk dapatnya cuman calon babon-babon yang lebih awal. Lanjut ketemu di lain waktu lagi. Assalamualaikum.